Ayo kono bocah goblok. Oh, akibat itu kocok. Nasi teko, gantong. Akibat mancing esene mumpuk sing teko anu ikan pembersih kaca. Oh, jana nggih. Wah, nggih Mbak Nasir. Lah, sing teko sing paling ayu dhewe. Iki anune sesepuh Jatil. Sitoke jenenge Bapak-bapak, ibu-ibu, niki sesepuh Jatil. Sitoke jenenge Muhammad Bela, sitoke jenenge Muhammad Nasir. Oh. Jenengku Angelina kok iso. Angelina kok ngendi lho? Karo bodiku 69. 69 ya. Terus kok ngeroyok meletet. Piye wis perasaanmu, Bos? Nyapo lek diedrek. Pusingnya nyapo. Biasane lagu lek diedrek Mbak Yara rasane empuk. Urung teko wis empuk. Lah mau diedrek iki piye? Terus kabeh. Nah, semoga yo ngene iki lho, guys. Wong delok piye penonton seniman sedaya iki lho. Lungguhe rapi komplit luar biasa kerukunan ngene iki. Guyub rukune iki luar biasa. Kawula wetan iki guyub rukune membuktikan jos. Tepuk tangan. Nah, Barasir temriki tiyange tertib sangat tertipe. Asal matamu. Nggih, jenenge ganti Muhammad Rizka. Ngono to koke. Aku jolo nasir kok. Tak setrum lho. Jadi matur suwun dipun nimbali ade sak kanca. Ngrasakaken anniversary yang ke 7 tahun. 7 tahun matur sembah nuwun. Mogane to aja telat. Wong kene iki wong tertib kabeh, Mbak Rizka. Sangke tertibe wong wedi kecekel polisi ya enek. Helm putih. Kae. Helm putih kae lho. Kae ngono sangke tertibe. Nggih muga-muga adalah acara hari ulang tahun ke-7 ini hitungannya piye Mbak Nasir? Tambah kompak tanggapane tambah laris. Amin. Ya rabbal alamin. Ketoke kok para pemirsa iki sik selak menanti dadak merak Mbak Nasir. Heeh, tak mak-makne. Iya to, Bos. Dadak merak yang beras berjumlah piro, Bos? Alah 44. 15 makin. Iya. Ini urung teko. Iya. Heeh. Ayo. Ya pokoknya aku mau urung dongane ya. Iya, Bos. Muga-muga kagem kawula wetan muga-muga sangsaya ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga guyub rukun. Amin, kompak. Pokoke kompak selalu. Muga-muga tanggapane laris. Amin ya rabbal alamin. Kae apa jawe apa ya. Ya. Yuk kita kridane tetap berkrida. Betul. Banongan sing ning kene kudu juga main. Yo. Dirawi dengan banongan angkrang. Kita wis. Yo.
Ayo.